Thank you.
Arno kloso ke adun rasane beda balen jatah jadahe mampu kawin isin dan ake golekno saleh iki mati total bina rikat lampahing rata tanman para prapting sukuning arga ngram tumingaling pakwana sining dendeng saengga praja anakku nggih anakku bocah ayu dawuhmu apa mak alhamdulillahirabbil alamin berkah Gusti ya nduk kadhawuhan marak sowan ana dalemipun Bapak Mulyanto Bapak Empu Ibu Harni miji saka ngendi nak sanggrahan Pulutan Nagasari Boyolali nggone mawawan margi Sutami Wahasiwi pun retani Wahyuni Kang Kajetu Krama Sang Bagus Eka Nugroho putripun Ibu Bapak Sugiyanto Ibu Ismiyatun pijih saking Keboan Karangwuni Wates Kulon Progo adoh ya mak Kulon Progo kene ya udakara enek 14 jam kok adoh men nek numpak becak kuwi nek tukang becake mecicil nimbali aji saka kang miji saking Purworejo Njero Nagasari pangarsane sapa Mas Bayan Aji sing gondange Jolodong sindene sapa mak iki sinden sing lagi viral astomikipun Mbak Ayu nggih asma jangkep sinten asli napa palsu kok enek asli enek palsu to ya sing asli biasane wae ina alah-alah mas ina alah-alah pidalem saking Solo Gilingan Indah Solo Gilingan Indah garwa tasih gesang tasih mas alhamdulillahirabbil alamin nek bojomu jek urip alhamdulillah putra pinten Mbak Ayu setunggal mboten malih mengke nek kalih benten bapak cobi kang benten bapak ndase cobi benten ingkang kerasukan abrit asma sinten Mbak Ayu dalem Amadera mas pidalem saking Jalan Madu mas sampun palakrami palakrami menika napa mas rabi oh sampun utawa nikah oh kaping kalih ora ora tak sauri yo sae sanget putra pinten putra setunggal alhamdulillah nyun pangapunten sing tutuke kaya mendhok jan piyai putri ki anggere cangkeme kaya mendhok ki nyenengake asma sinten diajeng asma kula Silvi Marga Silvi Marga pidalem saking Pengging Boyolali mas Pengging Boyolali status perawan estu alhamdulillahirabbil alamin tasih sehat
Alhamdulillah sehat, Mas. Pipis lancar nggih? Lancar. Iya, Kayak tukang kono nakon ini. Nggih. Ya diatur kene para sing nek wis sik mbuli sik maem. Ya dintekke sik le mesake badhe muyu mung kuwi rezekine Gusti Allah lumantar panjenengan Bapak Mulyanto. Di maem sik malah mati wae ora mau. Karo ngenteni dibukake utawa menawa nek pambagi harja ya, Nduk. Monggo pun aturaken Kang Jumbo Swasana Mas Ndombel. Iki ya pengorjen kondang, Nduk. Iki mijil saking Silokaton. Pengorjen kondang menika ngorjen aming samben gawean baku wonten ya menika ngeslot. Enggak. Ripa
Babu Kundi Buku pangabda katur Babu Kundi Buku. Ya jagat Dewa Bathara jagat. Putranipun Ibu Bratasena. Pangabdipun putra pun tampi dening Ibu tak tampa ya kula. Ngaliwat pangestunipun Ibu Tampanana kaki. Tak pundi mestaka tak petekanake muga dadi jimat karipe Bratasena ibuku. Ya nggar anakku bocah bagus. Janur gunung ngati ngaren sowan ngarsanipun Ibu ana wigati apa Bratasena. Mara diagedhek paring ngatur marang pun Ibu ya nggar kula. Wah. Gonku sowan njaluk pangestumu Babu Kundi Buku. Jeneng sira pindak ngendi? Ngemban dawuh Durna guruku. Ngupati marang Tirta Perwitasari. Banjur mapan dununge Ana satengahing segara kidul Babu Kundi. ya jagat Dewa Bathara. Jeneng kita menyuwun rupi Bratasena. Segara kidul jroning pitung gunung lho kulup. Banjur sira bakal pilah memateng upati marang sejatining urip ya Tirta Perwitasari. Kabeh wis dawuh guruku bakal taestokke dawuh. Klebu ngarah patiku aku wis pasrah ngarsane Gusti. Ya jagat Dewa Bathara jagat Bratasena. Ora saben dawuh guru mbok estokke ya ngger. Yen to kuwi bakal bisa ngontapake nyawamu saka ragamu kulep. Kawit bayi Jabang Timur aku manut Babu Kundi. Ananging wektu iki aku njaluk pangapuramu ibuku. Aku kudu ngupati Tirta Perwitasari. Ya jagat Dewa Bathara jagat Bratasena. Aja ya ngger. Apa lasara pati kulep. Aku njaluk pangestumu wae Babu Kundi. Ya jagat Dewa Bathara jagat. Ya yen pancing dadi prasetyamu kulep. Pangestripun Ibu Tampanana ya kaki. Aku njaluk pamit. Bratasena, Bratasena. Kula ingkang sowan man. Kula pun putra Dursasana man.
Kurawa ngumpul, ayo Kurawa ngumpul. Non dawuh man. Walaupun Dursasana nyadong dawuh man. Sindan kok gede men. Ya yo gede ini. Mulai melenos man.
Rata. Ilang sampungan barat aran pate sondo lelabuhan ibu Hembal rasmu bareng Kang kinelung tri prakara guna kaya pantese den ngukemi Nitraku Sopo Mas Kang apa le ayo nonton campur sari neng Pulutan campur sari ngendi ya Aji Soko Kang apik to ketoke apik sindene ya apik-apik apa iya kok kene tak sawang kaya inalah-alah kok ngerti ya kowe kok kaduan kok wis ngerti aku tidan kok aku angger nyawang kok samping nongol ngono wah kaina kae apal tenan kowe iya ayo wis rono aku utang ditmu ya le ora aku wis ra duwe duit bayaran wis rampung kok iki mung garek wong tok karek ngebukke tok ketemu bos kajange gagas aku ya ora ketang sithik entuk
blas ra ngai dadeh. Ah wis bose ya kolep kok. Alah wong juragan Mas kok ra duwe mokal. Kajange pirang-pirang panggunge pirang-pirang kursine pirang-pirang mas-masane kiloan 76. Lah iya bajingane ya. Prajurit dawuh Gusti. Ayo derek jeneng ingsun gawe kayuwanan non dawuh sinuwun. As. Kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi telenging ati Tutukno tak ngrungokke suaramu. Sanggonku nunggu sliramu tansah lelemo ngelingono nalika dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. ngopo to bel anggetku kok Ndek, aku mau mlebu wis dilokke. dilokke apa Mas? Kojaki nge-MC kok sandangane kaya wong dolan. Ngono. Aku ki bingung ya, Nduk. Ngopo to bingung ki? Arep dandan Petruk Bagong Gareng aku ora lucu. Heeh. Arep dandan blangkonan rek kaya dalang apa nganten wae. Kaya Arep protokol. sirahku tak taleni to wong gojas kok. Piye ngono? Piye wagu opone? Arep dandan pocongan ya urung wayahe aku iki. Mathuke dandan apa Pak Joko? Ngene iki ae tanggap karep ora karepe mbok. Oh, ngene iki wae jare Pak Joko iki. Ngene iki sampai mangkat wis ora bayaran ki ngepit yo abut no tak untir iki. Lah kok ya iso iki lho. Iso. Alah ya ora apa-apa. Teknen butuh. Butuh ora apa-apa.
kabeh ki ya ben supayane cukup to Mas. Rumangsaku PC iki ya enteng kok abot, men jebul atiku sing abot ya. Oh. Pitung sasi lawase wong siramu wong bagus kang dadi ati rina Muga-muga mantene ndang pinaringan putra utawa putri. Amin. Kanggo ngraketake rasa tresna ya, Nduk ya. Iya, Mas. Iki shootinge ya Aste semangat ST ya. Wah, tukang sender iki. Sendere sapa? Sapa? Sayangku. Tanto. Pitung sasi lawase kan ning mong sliramu wong bagus kang dadi ati rina
Nduk. Ya Mas. Saka Purworejo Tuban. Geron Tuban. Nggih, Mas. Cah saiki iki jan Piye, Mas?
rasa sopan santune setelah gablek tenan. Lah piye? Sapa kae? Sing endi? Plonco. Enek wong tuwek linggih nang kono gedandap ngutake wedang ora akal-akal amit. Dhe apa piye gedandap. Selak kejar tayang ya, Mas. Mripate. Nduk, ngene ndak ya. Pripun? Sing penting aja lali sedekah. Betul, Mas. Wong omah-omah, wong urip bermasyarakat ki aja lali sedekah. Kuwi sing baku. Kaya bojoku tak andani, Nduk. Mulai saiki ajar sedekah, gandeng kowe dodol teh kopi es teh tetek bengek, Iya. nek Jumat gratisno kabeh. Nek Jumat iku digratiske, Mas. Gratis kabeh, alhamdulillah saiki warunge bojoku laris banget. Alhamdulillah. Ning nek Jumat tok, dadi nek Senin teko Kamis ya nek wong moro. Serapo. Langekno kapien. Nek Jumat laris banget. Sepira wonten, Mas? Tak jempol, Nduk. Aja semalang wong bagus tresnaku ira bakal ayu rasune aku bali bisa sumating ana ing sisiku. Haji Saka. Iya, Bio. Coba. Ampun, Mas. Wis elok. Wis kaya sedayu. Anceme. Mumetke kancane ae. Iya. Aji Saka lho. Iya lah iya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu
haji saka laris ya, Nduk. Amin. Iki wis alate bose kabeh. Iki wis kagungane Alhamdulillah, Mas Mas. Bayan kabeh tenan. Luar biasa. Adol warisan. Warisane sapa kowe ngerti men? Ngerti ae. Oh. Aja. Aja lali pamelingmu. Uga mana kamas Matur nuwun Mas Joko jebul sone Sami Jaya iki nggone Mas Joko ya nuwun Dedeh. Pokoke sukses Mas Joko. Ngendikane winasis sok sapa gelem menehi wong liya kanthi ikhlas bakal esuk tembe ning Yaumul Kiamah sejajar karo para wali para nabi. Lah menika mbok bilih mangke malih sing kang pengin sejajar para nabi saged nambahi eling lho iki Sumatera wis banjir lho ya. Mangke. Alhamdulillah jebul soalmu bareng Mas Joko elok tenan. Mulane esuk. Ha ora apa-apa utang. Piye Mas? Rasa sahur. Iya ndak ya. Ajeng. Aja lali pawelingmu uga mana kang mas kang setya satu tak enten ngati Duk sayu. matur sembah Iki wis Mas Dumbel. Ayo nduk. Aji Saka lho iki. Kowe enak ya. Sami Jaya Production System yo. Sabate
seneng anggar nge-MC nang wilayah Nagasari kangen aku. Piye sing mbok kangeni apa, Mas? Suguhane komplit. Sugane komplit apa wae to? Anek pirang-pirang kaya anek apa iki jenenge? Apa kuwi jenenge ayo? Klenteng apa? Klengkeng. Oh, klengkeng. Klenteng ki lho. Nek nggonku kono emang segone si apa kene iki jatah garing. Heeh. Terus cilik-cilik ngono lah nyumbangi ya mung 1000 kok ya. Mosok yo enek lho kok. Diitung ngono terusan iwake. Iya. Galang-galang dadi saksi. Moga sliramu rabana. Belenjani. Wiwit jangan yakin. Aduh, mang bagus sing tak pikir-pikir. Yo, nanti saiki Estelsiema Sami Jaya Galang-galung sing tak omong ngelingake zaman lamono nalika biyen-biyen tresno aku Bapak asma sinten, Pak? Wah, jogete sregep. Yanto. Sinten? Gus. Agus. Agus Wah, Pak Agus Agus. Yanto Siap. Ndek nombeling kita iki ya. padha kowe koke galang-galang dadi saksi moga sliramu sayang rabakan aduh bang bagus sing tak pikir-pikir. Sampun Mas Kojak. Adisaka Sami Jaya Production Disco. Sumur ben surya ya sore
sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane tresnamu ra bisa tandepi piye pungkasane tak trimo lelakonku senadyan beri jroning ati mugi Gusti paring pepadyan kabeh lelakon urip iki azizan yo sumur bengso iya wayah sore mendung katon lali mengang kok yo bahagia hatiku rasa gelo kembang tresnaku ilang musro Jabang bayi nyatane tresnamu tapi sama tapi ya ampun ya Allah kenapa engkau dekatkan aku dengan godaan setan yang terkutuk ya Allah kok godaan bidadari ngono lho kalau mongso karo kowe iki aku ya mumet kok mumeti ngopo nek ra tak ingeti kok eman-eman nek dingeti nek tak ingeti kok dudu mukrime ah pokoke biasane gitu iso semono kok semono ya apane lho wong-wong kondang mergo suarane nek kowe kok kondang mergo oh ya apa cethakno omongno ning bapak-bapak iki karo ibu-ibu ora penakno aku apa kowe ya semono ndalek apane mula bayimu rasa mbok iya kok tengarang ya lah badalah ya Allah ngapa to Mas susumu ledes ae yo kok aja diomongke to mbok tekoki terus kok ya dipoto ini lho Dik ngono kuwi mau dikompor ngene bojoku wis nang kene iki masa ning kono nek aku ngene ndi Mas coba angger tinggone ada ya nang kene aku mau muncul plek kene iki iya baru digacul ora apa-apa takdir ki ya kuwi sembrono kon ganjel kayu jare Rudi oh lah cangkeme ya pungkasane tak trimo Soko asik ya iki sisan ngene
Pupu apa mau dah? Pupu kok kuku gitu ki? Pupu. Gusti Allah. Pon. Pon, aku wis padu karo Mbah Semar. Ning apa sliramu